Telat identik dengan lambat dan ketinggalan. Ya, karena sejarah masuknya Islam ke Indonesia itu telat. Jadi apa-apa di Indonesia ini ya lambat, ya ketinggalan. Jangan kaget kalau kita itu pertumbuhan ekonomi ketinggalan, konsolidasi ilmu pengetahuan dan teknologi ketinggalan, konsolidasi budaya ketinggalan. Ini orang ketinggalan orang Indonesia. Islam sudah merambah ke kawasan Eropa itu akhir abad ke-6, awal abad ke-7. Spanyol, ngertos Spanyol nggih? Ya, Sukoharjo lho ngalor terus cemplung segoro. Spanyol negarane Real Madrid, Barcelona, Valencia, Villarreal, Osasuna, Athletic Bilbao, Real Betis, Real Paha, Real Bokong. Islam udah masuk ke sana itu awal abad ke-7, dibawa oleh Tariq bin Ziyad sampai melahirkan ulama kaliber dunia dalam bidang disiplin ilmu gramatika, ilmu nahwu, dengan karyanya yang sangat fenomenal, Alfiyah Ibnu Malik, yang dipelajari di hampir semua pesantren di negeri ini. Ulama besar tersebut namanya Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Jadi sing ngarang kitab Alfiyah Ibnu Malik niku wong Andalusia, wong Spanyol, dudu wong Jatiyoso. Islam sudah masuk Rusia abad ke-7. Sa'ad bin Abi Waqqas merintisnya dari Azerbaijan. Setelah berdakwah di sana, melanjutkan dakwahnya ke dataran Cina. Makanya makam sahabat Nabi Sa'ad bin Abi Waqqas itu di Cina, tepatnya di Guangzhou. Alhamdulillah saya udah 4 kali ke sana. Kan deket sama Hong Kong. Saya sering ngaji ke Hong Kong, Taiwan, Malaysia, Singapura, Korea, Jepang. Ngene-ngene udah sering ke sana. Ana sing teka, nyapa mrono, tak jawab, ngarit aku. Mesir dan beberapa kawasan Afrika itu juga sudah dimasuki Islam di abad ke-7. Amr bin As ketika beliau menjadi gubernur di sana. Jadi Islam sudah terkonsolidasi dengan baik di sana. Bapak Ibu, panjenengan menawi kepireng wonten kiai maos hadis terus rawahul Bukhari. Hadis ini riwayat Imam Bukhari. Tiang pundi Imam Bukhari ini? Imam Bukhari Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim Al-Bukhari niku tiang Turkistan, wilayah Rusia. Jadi Imam Bukhari perawi hadis niku wong Rusia. Lene Imam Bukhari jati sawit bakul sego goreng. Rawahu Muslim. Hadis riwayat Imam Muslim. Tiang pundi Imam Muslim? Wong Nisabur. Ya. Madhahibil arba'ah, imam-imam madhab papat yang dikarang oleh Mbah Hasyim Asy'ari dalam Qanun Asasi, tulisannya Mbah Hasyim Asy'ari. Nu'man bin Thabit Ad-Dawqi al-ma'ruf bil Hanafi, Imam Hanafi niku tiang Palestina. Imam Maliki tiang Madinah. Imam Syafi'i Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i yang madhabnya diikuti oleh mayoritas Muslim Indonesia dan Asia. Tiang pundi Imam Syafi'i? Ghuzzah. Ahmad bin Hambal, Imam Hambali niku tiang Baghdad. Imam Ghazali tiang Khurasan, Persia, Iran.
Loh, Indonesia dua imam siji geger nang donya, Imam Samudra. Islam masuk ke Indonesia dibawa oleh para wali yang panjenengan lebih akrab dengan sebutan Wali Songo. Ya, sebenarnya Wali Songo itu ada beberapa kurun, ada beberapa generasi. Halo, loh, jenengan tak ceritani sejarah kersane paham. Merintis dan mengembangkan Islam di Indonesia melalui wadah yang namanya pondok pesantren. Jadi para wali mengajarkan Islam di Indonesia niku lewat pondok pesantren. Para wali, para ulama mengajarkan Al-Quran di Indonesia itu lewat pondok pesantren. Jadi nuzulul Quran fi Indonesia itu lewat pondok pesantren. Makanya nuwun sewu, nek ana wong wani dalil qala ta'ala nafsiri Al-Quran tapi ndekne dudu alumni pondok pesantren, ora tau ngaji nanggone pondok pesantren, berarti nyalai fitrah nuzulul Quran fi Indonesia. Aja rumokno, biasanya ora bener. Tak baleni pengumuman nuzulul Quran fi Indonesia itu lewat pondok pesantren. Mulane nek ana wong dalil ayat Quran, nafsiri Quran tapi ndekne dudu alumni pondok pesantren, ndekne ora tau ngaji nunggone pondok pesantren, niku nyalai fitrah nuzulul Quran fi Indonesia. Biasanya ora pas. Makanya ulama-ulama NU 100% alumni pondok pesantren. Kowe modelmu kok kaya ora trimo ngono tak omongi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, para wali, para ulama berhasil menyebarkan Islam di Indonesia sampai kemudian Islam menjadi agama mayoritas penduduk Indonesia. Betul? Betul? Hampir 90%. Hampir loh ya. Masyarakat Indonesia beragama Islam. Sukses menyebarkan Islam. Beda dengan penjajah yang dalam hal ini Belanda. Rungokno tuh sayang. Belanda menjajah Indonesia itu enggak sebentar. Suwe 350 tahun lebih. Dan Belanda bukan hanya menjajah ekonomi, tapi juga menjajah akidah. Belanda itu juga menyebarkan agama di Indonesia. Tapi agama yang ditawarkan oleh Belanda enggak begitu laku. Kenapa? Karena Belanda kejem, Belanda kereng. Wih kok jauh makanya apa sing dibahas ini? Oh bolone londo. Halo, halo. Sing payu ning masyarakat Indonesia adalah agama yang disebarkan oleh para wali, para ulama. Kenapa? Karena para wali dan para ulama dalam menyebarkan Islam tidak pernah mengerengi. Ngerengi ini bahasa Indonesianya apa? Menggalai. Ya wis sakarepmu. Lho pancen ora kabeh bahasa Jawa itu bisa dibahasakan Indonesia. Contohnya menek bahasa Indonesianya memanjat. Lah nek menek celingkrik-celingkrik. Masuk bahasa Indonesia ini memanjat bercelingkrik. Nguyuh bahasa Indonesia ini kencing. Ini nguyuh anyang-anyangan. Masuk kencing makcerit. Para wali, para ulama tidak pernah mengerengi dan menggalain masyarakat, tapi dengan santun dan penuh kelembutan. Wal yatalattaf
dan berlemah lembutlah kalian dalam beragama, dalam mensyiarkan agama, dalam menjalani kehidupan baik sosial kemasyarakatan maupun dalam hubungannya dengan Tuhan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kesuksesan dari para wali dan para ulama dalam mengislamkan masyarakat Indonesia itu menggunakan strategi yang luar biasa yang sampai sekarang dipertahankan oleh Nahdlatul Ulama. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa metodenya? Di antaranya satu, bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Dengan aris, dengan santun, dengan bijaksana. Kalau sudah terpaksa baru wajadilhum billati hiya ahsan. Jadi para ulama menyebarkan Islam di tengah-tengah masyarakat, nggak pakai poyok-poyokan, nggak pakai gontok-gontokan, nggak pakai kereng-kerengan, tanpa kekerasan. Karena Islam sadar sepanjang sejarah peradaban manusia, kekerasan tidak akan pernah bisa menyelesaikan masalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Santun, penuh kelembutan. Islam di Indonesia ini bukan tatoruf yang ekstrim, rungokno toh. Bukan tatoruf yang ekstrim radikal, bukan pula irhabi yang liberal, tapi Islam yang tawassut, Islam yang moderat, tengah-tengah. Islam ditegakkan sebagai rahmatan lil alamin, maka syariat dikembangkan berproses dengan adat istiadat dan budaya. Sepanjang itu tidak melanggar syariat, tidak nyimpang dari akidah ahlu sunnah wal jamaah, no problem. Ora apa-apa ki bahasa Inggrisnya no what. Pokoknya mboten melanggar syariat, mboten nyimpang saking akidah ahlu sunnah wal jamaah. Mboten napa-napa, kula tanglet Bang Suli. Adat niku penting napa mboten? Allah ya karim. Budaya niku penting napa mboten? Penting. Barang sae yen mboten cocok karo budaya niku kacau dadine. Barang apik nek mboten sesuai kali situasi dan kondisi niku nggih malah kacau dadine. Contoh, Al-Qur'an itu adalah kebenaran absolut. Ngerti pora wong jati sawit cak ngomong ngene iki. Sorry. Habis aku kebiasaan ngaji bareng kalangan akademis. Jadi aku lupa kalau malam ini yang aku hadapi bukan kalangan akademis tapi kalangan jemburis. Al-Quran itu mutlak kebenarannya. Mboten wonten sing salah. Jangankan satu ayat, satu huruf pun nggak ada yang salah. Kita wajib meyakini itu, betul? Nah, tapi nuwun sewu. Misale wonten ayat Quran yang dibaca tidak sesuai dengan situasi. Kacau mangke dadine. Contoh, ada acara resepsi pernikahan, walimatul nikah, walimatul arus. Pemantene lanang wadon wis lungguh ten kene wade. Terus MC-ne ngomong, sing nyiarno MC. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, seluruh tamu undangan yang berbahagia. Kita sama-sama menyaksikan kedua mempelai sudah bersanding di pelaminan. Kita doakan mudah-mudahan keduanya bisa membina mahligai rumah tangga yang sakinah, mawaddah, rahmah dan barokah. Sesuai dengan firman Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut. Nun sewu. Niki ayat Qur'ane salah napa mboten? Mboten. Ayat Qur'an kok salah. Nah, sampean gak konsentrasi gara-gara neng bocah sing kluyur-kluyur mau to. Ku yo ngopo kaya pramugari kaya penting-penting mo.
Wis nek wayang ngaji ku liyane cep wis ndak usah nganggo riwari panitia barang melu ngaji. Wong sing teko ado-ado no teko mrene iki melu ngaji, sing teko ado-ado mara melu ngaji, panitiane malah intak-intik ngurusi departemen perbadokan. Mikir no panitia. Wong sing teko ado-ado iki mara rene nderek ngaji, panitia sing duwe acara malah ora melu ngaji. Kowe entuk barokah badokan kuwi kok. Lanjut mboten niki. Nek mboten dilanjut karo aneh, aku ki nurung ngombe kopi kudu nesu ae ngene iki hawane. Ayat Qur'ane mboten salah, yang salah penempatannya, enggak sesuai karo kondisi, enggak sesuai dengan situasi, paham? Uluk salam, sae napa sae? Sae, ketemu seakidah wajib. Sing jawabi. Yang salam sunnah, yang jawabi wajib. Sae pakai banget. Tapi salam sak salam niku kudu ngertos situasi. Makanya gaya dalam mengucapkan salam itu beda-beda. Lek MC sambutan, gayane koyo sing sampean rungokne mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono MC. Pidato beda lagi gayanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho, engko lek sampean namu ning omahe wong, lagune wis beda meneh. Assalamualaikum. Nggih napa nggih? Engko ketemu kanca ning tengah dalan, beda meneh lagune. Bro, assalamualaikum. Lho. Santri kepanggih kiyaine. Ngucapke salam yo alus karo bungkuk-bungkuk. Assalamualaikum. Oh, ngono. Niki mangke lek mboten cocok gayane, kacau. Kula arep ceramah umpamane, aku salam nganggo gayane penyanyi. Halo, selamat malam semuanya, kabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe to wong semene kae mesti ngarani Anwar Zahid edan, mesti ngono. Apa salah salam saya? Tidak. Salah gaya. Lek nonggone Arab, ketemu sopo ae salami sambil mengangkat kedua tangan dengan nada tinggi. Assalamualaikum. Petuk konco yo, assalamualaikum. Petuk gurune yo, assalamualaikum. Ayo praktekno no kene. Sampeyan ketemu karo Rois Suriah. Kowe nang salam nganggo gaya Arab. Mbah Yai, assalamualaikum. Yakin Mbah Yai orang jawab. Mergo Mbah Yai mikir, bocah iki kenekan kondi cah iki. Maka kenapa Amrozi Imam Samudra dihukum mati? Gaya Islam Timur Tengah dibawa ke Indonesia, resiko hukuman mati. Salah gaya. Makanya Islam di Indonesia harus bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Kalau terpaksa wajadilhum billati hiya ahsan. Allahumma sholli ala Muhammad. Metode kedua, orang melurun ra usah rewel. Metode yang diajarkan oleh Rasulullah, apa itu? Uswatun hasanah, contoh dan keteladanan yang prima. Jadi bukan sekedar mau'idah hasanah, tapi uswatun hasanah, dakwah bil hal. Makanya sukses, makanya berhasil. Karena lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Bahasa sikap itu jauh lebih mengena, lebih ampuh daripada bahasa ucapan. Uang niku diomongi ping 1000 karo dicontoni sepisan, luwih mandi dicontoni sepisan. Putrane sampean omongi, sampean perintah kon maca Quran, ayo nek rampung maghrib maca Quran, bar maghrib maca Quran, bar maghrib maca Quran nganti ping 1000. Nek ora sampean contoni, ora mandi. Luweh mandi sampean ora usah kokean cangkem, ora usah kokean cangkem. Lali. Kula pikir no Jawa Timur. Nek cara kene kan kokean cocot. Salahmu nekakno wong koe tanan kok.
Lali kula lali. Nek no etanan ngono ku biasa, aja kakan cangkem ngono ku biasa. Nek kene kan biasa nggih. Ya wis ngono ae, nek ngono aku ya wis tak losno wae lek ngono. Mending sampean ora usah kokean cangkem. Aku manut kae jere biasa kok. Rampung maghrib kuwi sampean nang buka Quran nang sampean waca, ora usah ngomong. Kuwi luweh mandi, luweh ampuh timbang sampean ngomong, bar maghrib ngaji sampean tiktokan. Wonten mboten sing ngoten niku? Wonten, iki wonge teko. Saya tahu persis malam ini orangnya pakai jilbab warna hitam. Mboten perlu kokean diomongi. Aku ki ora iso maca Quran kok lho. Iso apa nang diunekke gaya nang ngarepe anak karo buka Quran. Ngono lho, iso mu wal asri ya digejoh wal asri wae. Bismillahirrahmanirrahim. Macane gremeng mawon. Coba banter-banter nek banter-banter konangan anake. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri sabar nanti wale sret. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri sabar wale sret. Bismillahirrahmanirrahim. Sabar wale sret. Anakmu bangga kok. Ibuku ternyata pinter maca Quran. Cepet banget sediluk malik. Padahal memang sobar. Lah siji dina ibune iku lha nyekeli Quran kuwalik wong ancen ora ngerti ora iso. Sing dhuwur kok ngisor, sing ngisor kok dhuwur. Ya diwaca ambek gelung-gelung asli sober sret. Asli sober. Anake malah bangga. Ternyata ibuku jos maca Quran ambek malik barang iso. Padahal kuwalik orang ngerti. Ngapunten. Indonesia ini kebanyakan mau mau'idhah hasanah tapi kurang uswatun hasanah. Tak baleni. Indonesia ini kokean mau'idhah hasanah tapi sangat minim uswatun hasanah. Maaf, banyak orang yang pandai berpidato tapi nggak pandai jadi contoh. Guyumu kok rapenak di rumahmu. Kayaknya ketawamu itu tertuju pada seseorang. Akeh wong sing pinter ceramah tapi ora pinter dadi uswah. Pandai berorasi, dia nggak pandai berekspresi. Ono wong pidato yo 2 jam berapi-api nerangno bab ikhlas, bahas keikhlasan. Jamaah sekalian, amal ibadah apapun harus dilakukan dengan ikhlas lillahi ta'ala. Jangan karena apa-apa, jangan karena siapa-siapa, tapi semurni-murninya karena Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas adalah tasfiyatul a'mal an mulahadatil makhlukat, memurnikan amal perbuatan dari penilaian semua makhluk. Kalau kita beramal dengan ikhlas, janji Allah sendiri yang akan memberikan balasan. Balasan Allah jauh lebih besar daripada sekedar balasan manusia. Ngetokne dalil, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. 2 jam lek pidato ngotot bahas bab ikhlas. Mulih ora disangoni karo panitia, nesu-nesu. Grundel. Ngono. Makane nyuwun tulung panitia nggih, nyuwun tulung. Dalu niki keikhlasan kula mboten usah diuji. Soalnya wis nyoto-nyoto belum teruji. Oh, pidato kok wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ayo sing rukun, aja seneng tukaran. Lho berarti pidato niku omah iso gegeran karo bojone kok. Woi. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Aja ngrasani kuwi padha karo mangan batange sedulure sing dirasani. Ayo hibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitam fakarihtumu. Dosa gede ngrasani kuwi. Lho kiyaine urung mingkem iki lho, jamaahe malah ngrasani kiyaine. Betul kok. Wong aku lagi munggah panggung mesti rasani. Ono sing lho kok ora padha rupane karo no YouTube. Wonge nganggo kudung warna pink pokoknya.
Kok iso ora padha, mbok anggap iki palsu ngono. Halo. Mau itu di mana-mana mau itu. Coba itu Indonesia ini acara nopo sing boten wonten mau itu hasanah. Semua acara ada mau itu hasanahnya. Ayo diurut. Kene ulan mulut kae peringatan Maulid Nabi mesti ono mau itu hasanah. Engko Rejab Rajabiyah ono peringatan Isra Mi'raj mau itu hasanah. Engko dilungkas menyongsong Ramadan mau itu hasanah. Nang jero wulan Ramadan ana nuzulul Quran mauidhah hasanah. Kowe yen wis bodho halal bi halal mauidhah hasanah. Wong arep tindak haji kae mauidhah hasanah. Engko Muharram tahun baru Hijriah mauidhah hasanah. Gawe acara santunan yatim mauidhah hasanah. Kabeh mauidhah hasanah. Wong wedok mulai meteng walimatul hamil mauidhah hasanah. Kok nglairno jenake anak walimatul tasmiyah, hakikoe anak walimatul aqiqah, mauidhah hasanah. Ayo nyunatke anak walimatul khitan, mauidhah hasanah. Ngerabekke anak walimatul nikah, mauidhah hasanah kabeh. Aku tahu diundang kabeh ngono iku. Aku sing urung tahu diundang iki cuma mauidhah hasanah dalam rangka walimatul pegatan. Setiap acara ada mauidhah hasanahnya. Tapi asarnya kok sangat minim. Kenapa tidak mampu menjadi wasilah turunnya hidayah? Kenapa tidak bisa mendidik moral masyarakat? Ngapunten. Hoi. Yo mergo cuma mau idoh, boten nenten uswah. Kita itu terlalu banyak trik tapi miskin action. Ya ora ngerti neh ngene iki ora ngerti neh. Seboh, pokoknya ngomongi wong sing ora patek cerdas ya kudu telaten. Kula jenengan iki kakean konsep, kurang praktek. Kakean teori, kurang amali. Mbah. Piye ya carane nerangno sing gampang difahami iki. Apalagi Indonesia ini udah memasuki wilayah ekstrim ritual, understand? Lah ngono wis ora ngerti ya wis pokok nyaut yes aku seneng. Ekstrim ritual maksud saya apa-apa itu dihubungkan dengan agama. Coba tau sampean pikir. Masyarakat kita itu apa-apa dikaitno karo agama coba. Tempat-tempat nggo ibadah niku lho, tingali to. Tempat-tempat nggo ibadah niku lho. Nek wong Islam masjid, lek sedulur kita sing Nasrani gereja, lek wong Hindu pura, lek wong Buddha wihara, lek wong Konghucu kelenteng. Lha ngono ku diarani apa? Rumah ibadah. Tapi to, omah kok ibadah? Woi. Apa-apa dihubungno ambek agama. Kopiah, wong kene lek ngarani apa ngene? Peci sing warna putih iku diarani peci kaji. Nek lunga ning Mekah kapan wong tukune nang pasar Sukoharjo? Tukune nang pasar Karanganyar. Ngene diarani peci haji. Woi. Padahal pecine numpak pesawat ora tahu. Diarani peci haji. Engko lek enek ngono ku lho ibu-ibu nganggo baju sing nutup aurat ngono ku diarani busana muslimah. Kapan kelambi mulai syahadat? Sampai ten Kediri niku enten tahu jenenge tahu takwa. Tahu itu takwa. Menawa jati sawit kene pengen nyonto monggo gawe tempe iman. Onde-onde ikhlas. Getuk naudzubillah min dalik. Semua diagamakan. Sepurane. Engko lek ana pohon kurma jarene pohon Islam. Loh, kalau ada pohon cemara itu dibilang pohon Kristen. Padahal pohon cemara ya ora tau dibaptis. Ku diarani pohon Kristen. Sepurane. Ana tanda merah nggone ambulan. Kuwi jarene salib. Dinggone jen kafir jarene. Mosok kerasan jen kafir manggon ambulan.
Sampai tahu klepon nih loh diharam-haram no. Tahu krungu tuh kayak rames delok klepon dihubung klepon diharam no. Klepon itu tombol loro udun. Kita ini memang udah masuk ke wilayah ekstrim ritual. Tapi sayangnya apa? Wih, cuma tampilan luarnya saja, tapi miskin esensi, jauh dari esensi. Cuma logo, cuma jargon, tapi jauh dari nilai. Coba, kita itu kaya konsep tapi miskin praktek. Kita punya an-nadhafatu minal iman. Ayat Qur'ane innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin, tentang kesucian, tentang kebersihan. Kita yang punya konsep. Kan pundi-pundi niku kathah tulisan an-nadhafatu minal iman. Berarti prakteknya dikongkon joko kebersihan toh? Halo? Halo? Harusnya ini yang mempraktekkan nih wong Indonesia. Soalnya negara dengan jumlah penduduk terbesar beragama Islam di dunia ini adalah Indonesia. Tapi coba, negara mana yang paling terjaga kebersihannya? Jepang, Singapura, Venezuela. Yang tiga-tiganya bukan negara Islam. Artinya penduduknya minim yang beragama Islam. Oi. Nah, kalau negara kita kan terkenal kemprohnya. Masjid itu kadang-kadang ya Allah memprihatinkan. Ayo mlebu nang jedinge masjidmu. Kok pesinge 17 derajat. Kadang jarang disaponi. Ge ana telek tikus, telek cecek ora disuceni, malah dibunderi kapur. Ditulisi awas telek. Lu ngono kok tulisan jobone an-nadhafatu minal iman. Ya Allah. Waktu saya ke Singapura, aduh, anggitmu kaya dirimu, urip ngutak, wae nenggone jati sawit, urip pisane ra tau ngerti pramugari ya. Bendino ketemu bojomu sing mangkak-mangkak, ora urip pisan ra tau numpak pesawat. Saya sama panitia itu diajak apa ya, tamasyalah. Dijak numpak kapal pesiar di gone sungai. Ya mesti masuk numpak kapal pesiar norel sepur ya. Masya Allah Pak Kapolsek. Jadi sungai di sana itu betul-betul bersih, betul-betul bening jernih airnya. Sampai ikan kecil-kecil itu kelihatan. Saya nyari sampah nggak nemu. Apa itu kertas, plastik, botol bekas air mineral, tidak ada. Betul-betul bersih, jernih. Iwak cilik-cilik loh, njero kali ketok. Iku nek kali nenggone Singapura. Tapi kali nek nenggone Karanganyar ora ketok banyune. Sing kertas, sing sampah, sing vitamin T terimpul-terimpul kuwi. Sing softtek, sing apa ya ora ono. Halo. Ngono an-nadhafatu minal iman. Ngapunten. Kita punya konsep as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Gak main-main. Wong nyolong ketok tangane, potong tangannya. Ini wis keras toh. Secara zahiriyah dipotong tangannya, tapi secara maknawiyah potong kesempatannya biar nggak nyolong lagi. Woi. Tapi kenapa maling seliweran, koruptor masih gentayangan? Padahal yang kita punya asariqu wasariqatu itu ar-rashi wal murtashi finnar, yang nyuap dan yang disuap masuk neraka, tapi praktek suap kok masih jalan terus. Rungokno. Negara yang paling aman dari kriminal itu satu, New Zealand, Selandia Baru. Dua, Belanda. Sementara menurut data Transparansi Internasional, negara kita termasuk ranking atas negara korup, alhamdulillah. Negara korupsi peringkatnya lumayan dhuwur, lumayan atas peringkatnya. Padahal punya asariqu wasariqatu niku. Halo.
Ya Allah, wis karo ngedarno kotake mitir ora apa-apa tapi aku dirungokne. Kowe aja umek kowe nyemplungi 2000 umek. Mboten kula niki wektune terbatas banget kula niki pokoke. Makane to konsentrasi perhatian. Anyel lah wong ngene. Konsolidasi budaya harusnya kita sudah dikasih contoh oleh Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Betapa Rasulullah dalam waktu yang relatif singkat, nggak sampai 23 tahun, mampu merubah dua kota besar yang tadinya jahiliyah, Makkah dan Madinah, menjadi Marokizul Hadarah As-Saqafiyah, Central of Civilization. Mbah aku ya ora ngerti artine kuwi. Gregeten aku. Menjadi pusat peradaban dunia. Jangan kemana-mana, akan saya lanjutkan setelah yang lewat berikut ini. Wonge ya ora ngrungokne wong. Wong konsentrasine nunggone kerdus kok. Mosok ngerti nek diomong wonge. Ya ora petak-etok pancene ya ora krungu tenan. Lanjut betul nih. Kalau minta dilanjut perhatiin dong. Gini ya, aku tuh orangnya paling nggak suka dicuekin. Katanya kamu sayang sama aku. Mekah, Madinah, asalnya kota jahiliyah, rusak parah dari segi moral, akhlak. Tapi dirubah oleh Rasulullah menjadi pusat peradaban dunia, sampai masyarakat muslim seluruh dunia kabeh kepengen dadi turis merono. Wong sak donya lho kabeh kepengen isuk nang Mekah, isuk nang Madinah. Nggih napa nggih? Nah, itu konsolidasi budaya. Kita Indonesia yang mayoritas penduduknya beragama Islam, tapi mohon maaf, objek turis kita, objek wisata kita itu malah bukan milik umat Islam. Yang dikenal objek wisatanya malah candi-candi. Coba kapan ya saya di Hongkong itu pernah ditanya sama orang sana, pernah ngobrol lah, where are you from mister? Loh, dekne tekon, tuan dari mana? Nah, aku jawab, I am from Indonesia, saya dari Indonesia. Dan dia begitu tahu saya dari Indonesia itu langsung komentarnya gini, Indonesia? Borobudur is good. Borobudur bagus, Borobudur bagus. Terus dia itu cerita, Borobudur itu dibangun tahun sekian. Pemborongnya iki, tukangnya iki, borongane sakmene, bayari tukang tek sakmene, semene tek piro, apal dekne. Nah aku mikir, wong Hongkong kok iso ngerti manakibe Candi Borobudur. Aku sebagai seorang muslim gengsi toh. Kenapa yang dikenal dunia malah Borobudur? Aku pengen menampilkan yo wisata yang religi Islami lah. Aku ngomong nggak cuma Borobudur sing apik, but Al-Akbar Moskow is very good. Aku ngomong ada yang lebih bagus dari Borobudur. Masjid Al-Akbar sangat bagus. Dia penasaran, well Al-Akbar Moskow di mana Masjid Al-Akbar itu? Tak jawab, in Surabaya. Begitu aku ngomong Surabaya, lah dia ini langsung ini Surabaya, Doli is good. Jasa. Enggak nganyel nih no. Padahal Doli wis tutup, tapi masih jauh lebih terkenal daripada Masjid Al-Akbar. Oh, ngene, dadi kiai iki kudu iso ngene. Kowe nek pengen dadi kiai kudu wawasanmu kudu luas. Ya luas, ya luas. Aja sirik-sirik haram, syirik, bid'ah. Ziarah kubur, syirik, nyembah patok, nyembah kuburan. Sing nyembah patok ya sapa? Rumangsamu wong NU goblok ngono kok piye? Patok kok disembah yang balik zaman jahiliyah meneh. Ndek njajal kayak di rumahno kayak wong nek ziarah kayak ngene. Mbah Patok kula nyuwun selamat mosok ngono. Aja syukur jeplak itu cangkem. Mulane to nek ngopi iki sing adoh. Ngopi kurang adoh, kurang kental kakean cangkem.
Wong nek kurang ngopi yo ngono kuwi. Mulane aku yo kudu nesu mergo kurang ngopi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo. Para wali dan para kiai dulu sukses dalam menyebarkan Islam itu bukan hanya dengan mauidhah hasanah, tapi dengan uswatun hasanah. Apa yang diucapkan dilakukan, apa yang dikatakan dikerjakan. Iki prinsipnya Kanjeng Nabi. Ana awwalu fa'ilin ala ma amartukum bih. Aku adalah pelaku pertama dari semua apa yang aku perintahkan atas kalian. Nek aku merintah sliramu kabeh, aku wong pertama sing nglakoni. Ngono kok ya mesti berhasil. Misalnya kita enggak ngomong tok. Mari bersedekah, mari berinfak, dekne dhewe medhite ra karuan. Aja infak dekne dhewe pelit, medhit, pailit, cengit, bakhil, pitil, bergidil, kaya pentil. Ya pentil iki dileboni angin sepiro wae yo mlebu nyut tapi metune nek ora bocor apa dicoblos ya ora metu. Pentil. Duwite mlebu sepiro wae yo metune angel. Pentil. Lah ning ngapunten Bu, lek ana tanggamu wedok sugih ning kok pelit jenengan celuk Bu pentil ngono. Ya kaya kuwi gelange kerompyong 7 nyemplungi 2000 iki pentil kuwi. Nun sewu, nek pidatone penak wong saiki timbang kiai mbiyen, kon ceramah ora patek iso. Ngono sing saiki ustazah, sutat saiki. Pandai berorasi, berdiplomasi, argumentasi. Lengkap sak dalile. Tapi yang ngomong tok praktekin nol. Nek kiai sepuh mbiyen iki masyaallah, kiai mbiyen iki ceramah kadang mung dilu munggah panggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek-derek monggo nindakaken salat tahajud kersane diridani Gusti Allah. Pun cekap semanten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ngono tok medhun mulih pidatone. Aku saiki pidato model ngono, ya ora disangoni ambek panitia. Mboten perkara sangu. Ya iso diprotes wong akeh kok. Undang adat-adat ke Bojonegoro pidato kaya pitik nelek ceret tinggal mulai. Nitik berkat tok macam-macam apa maneh wong kene lambene wis do lecek ngono. Sesuk pidato meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek-derek kersane uripe berkah. Nek enjing salat duha nggih. Nggih, pun cekap semanten akhirul kalam. Ya arep rampung ana sing usul. Nun sewu Mbah Yai, pesene jenengan tahajud wingi dereng saged nglampahi. Ampun ditambahi riyen to. Oh ngono. Ya wis, duhane ora sida. Akhirul kalam ana pidato kok ora sida. Tapi ampuh. Mampu merubah kesadaran masyarakat menjadi lebih baik. Mulang ngaji kadang ora cetha, Pak. Ana kiai mulang ngaji. Ora cetha blas gremeng. Oh santrine iki mbok kupinge diplekne ngene ora iso ngesai. Ora cetha leh maknane kitab piye wong kiyaine neh mulang bahasane kaya pendekar Saulin. Lho rampung ngaji kitabe khatam, kitabe didol maneh payu, Pak. Ora ana sasane, ora ana tulisane kok. Utuh didol meneh kitabe payu. Tapi nyatane santrine ilmune kok manfaat, kok barokah. Malah kadang-kadang ngapunten, kiai leh balah mulang santrine ora cetha. Gek kiyaine wis sepuh, peningale pun suda, ngagem kacamata kandel. Maca kitab karo mecicil-mecicil. Lah kitabe wis lawas, tulisane blobor. Ya mulang santrine al jamalu utawi untu
Unta diwaca untu. Lah santrine ana sing ngerti to kiyaine dielingne. Nun sewu Mbah Yai niku maknane unta. Lah iya, maksudku unta sing duwe untu. Kuwi bahasa Arabe Jamal. Nek ora duwe untu kuwi nakoh ya. Ngono padahal ya ora enek, kamus ngono ku ya ora enek, ngarang kiai. Wal jaradu lan lawang. Walang diwaca lawang. Jere santrine, walang Mbah Yai. Lah iya, walang sing mlebu teko lawang. Wal hayatu lan alu. Ula diwaca alu. Jere santrine, Mbah Yai niku maknane ula. Lah iya, meneng to aja kok kaya ngomong kowe. Iki karepku ula sing gedene sak alu ngono. Lho ora iso ae ya ora laris kowe iki ya ngono. Genteni apa piye nyoh? Genteni engko pek kabeh nyoh. Rumangsamu ngene iki ceramah sing larangi model ngene iki. Ngene iki ora angger wong iso. Lah pengen murah ya bojomu kon ceramah. Nah iyalah. Larang murah itu tergantung kualitas. No. Wah nek nesu ya dirimu sak antem salon. Nek wong guyu kok nesu. Aku nesu ke nek dirimu ora gatekke. Ngono lho. Ngopo ditekake ado-ado teko Bojonegoro. Kan kene ora digatekke. Ngono lho. Tapi to aku tekon, jajal kula tanglet. Eneng guru mulang murid-murid ten kelas. Terus nang ngarep iki ana wong sriwet. Riwari kira-kira gurune nesu napa mboten? Aku iki ya wong padha wae. Cuma iki kelasnya kelas besar ngono ae. Iki kelas besar. Tak kono to guru-guru kae pas mulang muridé no kelas, terus eneng bakul seliweran. Iso mulang to ora gurune. Lah iya. Oh, wis bar ngitung dhuwit melok lungguh neh. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wes saiki. Terus maka iya. Iya. Dari pondok pesantren pula lahir para ulama, para kiai. Menyebarkan Islamnya melalui pondok pesantren. Cobi, sama neleng toh? Sunan Ngampel, Raden Rahmatullah. Niku merintis pondok pesantren di Ampel Dento, Surabaya. Santrinya dari multikultur. Wonten santri sing putranipun piyambak. Namanya Maulana Sayyid Makhdum Ibrahim. Yang kemudian menjadi Sunan Bonang. Wonten melih putrane sing namine Sayyid Qasim, Sunan Derajat niku. Wonten santrine Sunan Ngampel niku sing putra kerajaan Sriwijaya. Namanya Raden Husein. Kemudian hari menjadi Adipati Terung, senopatine Mojopahit. Wonten putra kerajaan Majapahit, Raden Husein atau Raden Hasan atau Raden Fattah, yang akhirnya menjadi raja Islam pertama di Jawa dengan kerajaan Demak Bintoro. Santrine Sunan Ngampel. Wonten santri sing putra ulama kenamaan Maulana Ishaq, namine Sayyid Ainul Yakin, Raden Paku, yang pada akhirnya menjadi Sunan Giri. Malah ono santri sing mantan rampok, mantan maling, berandal Lokojoyo, Raden Syahid, yang kemudian hari menjadi Sunan Kalijogo. Loh ngono lho, wong nakal lho, nek kecekel kiai, iso dadi wali, jenenge Sunan Kalijogo. Lah nek sing nyekel wong ora bener, ya dadi Sunan Jogo Kali kok. Mbok tukang mancing, mbok tukang ngising ngono.
Ya Allah. Dari pondok pesantren lahirlah para ulama, para kiai yang kemudian terjun ke tengah-tengah masyarakat mengajarkan Islam. Carane nyonto gurune, nyonto para wali dengan santun, penuh kelembutan, pendekatan persuasif. Ngono kuwi, Bu. Maka apa yang disebut dengan akulturasi budaya? Budaya yang ada di tengah-tengah masyarakat tidak dihabisi, tapi diislamisasi. Ini budaya, ini agama, ini tradisi, ini islami, ini adat, ini syariat. Tidak dipercekcokkan, tapi dipadukan. Tidak dipertentangkan, tapi dijodohkan. Gak dihabisi, cuma diislamisasi. Contoh nggih, contoh. Wong biyen niku seneng sesajen nggih. Pokoknya nek sajen nih yang penting ya, gorok wedhus, beleh wedhus, pokok tugel ndase ya wis. Masak-masak, ana segone, ana ingkunge, ana buahe macam-macam, digawa nang tempat-tempat yang dianggap keramat, disajikan untuk kidanyang nyai danyang. Mulane saiki wong sing keras-keras kayak syirik, musyrik, nyembah wit, nyembah apa ngono. Ini para wali caranya nggak seperti itu. Sajene tetap, rohnya yang dirubah. Nyembelih kambing tetap, tapi ojo syukur tugel ndase. Leh gorok kudu nganggo toto, nganggo aturan. Syahadat, maca bismillah. Loh, dimasak-masak, tetep masake, ana sugone, ana buahe, ana ingkunge, tetep. Nek biyen maca mantra, diganti zikir, diganti kalimat thayyibah, diganti donga. Nek asale diaturno nggone ki danyang nyai danyang iki gak takarrub mendekat kepada Allah, niate ibadah, sedekahan, as-shadaqatu tadfa'ul bala, sedekah nolak bala ben slamet, mula jenenge diganti slametan. Paham? Mulane masyarakat gampang nerima. Wong Jawa mbiyen seneng kesenian wayang. Lho para wali, para ulama ngerangkul masyarakat yang nanti belajar dalang. Bareng siswa akhirnya bikin pertunjukan wayang yang spektakuler. Engko nonton kuwi kudu bayar. Ana karcise, ana tikete. Lah karcise apa? Maca syahadat, terus wudu. Loh, otomatis mlebu Islam toh. Engko dalam lakon pewayangan itu diselipkan nilai-nilai Islam. Akhirnya masyarakat gampang nerimo. Ngono carane. Ra ngandel ya wis. Lah wong biyen niku seneng tembang, seneng rengeng-rengeng. Lho para wali menciptakan tembang yang notnya mengikuti not kesukaane wong Jawa biyen. Makanya sampai anak kenal kata tembang-tembang gereh karya para wali, mulai jamuran, padang bulan, cublek-cublek, suweng, gundul-gundul, pacul, seluku-seluku, batok, turi-turi, putih lho, sampai saiki sik do hafal. Kuwi mbiyen umpama kok mbahmu dikai qala ta'ala, ilang wisan malah. Tapi dalam tembang-tembang itu ada filosofi-filosofi agami. Muga-muga paham. Makanya tadi saya sampaikan budaya itu penting. Nek ra cocok karo kondisi kacau, jadi kan ngertos upacara. Ya Allah, wong Indonesia apa ora to iki? Ngertos upacara. Ya misalnya upacara kemerdekaan, upacara peringatan hari kemerdekaan, sak kecamatan Jatiyoso. Sing dadi inspektur upacara, sing pangkatnya paling dhuwur, Pak Camat. Pak Camat, izin Pak Camat. Jadi inspektur upacara. Nah, di depan Pak Camat, ono jenenge komandan upacara. Nah, Banser sing dadi komandan upacara. Lah upacara gayane yang ngono kae. Begitu pasukan wis siap mengikuti upacara, upacara siap dimulai, komandan lapor nang inspektur toh. Banser laporan. Iki komandan upacara karo inspektur upacara wis padha ngertine to nek wong-wong wis siap dijak upacara. Padha ngertine ngono ku Banser ya laporan kok. Lapor. Upacara siap dilaksanakan. Lha iki inspekture Pak Camat yo ngimbangi. Laksanakan. Lha ngono. Padahal wis padha ngertine. Masa ana inspektur upacara dilapori komandan. Lapor. Upacara siap dilaksanakan. Inspektur yang jawab. Wis ngerti. Iki inspektur koclok kuwi.
Lah gayane upacara yang ngono kuwi. Walaupun inspektur upacara ki Pak Camat kudu gelem dibentak-bentak karo banser, wong bansere komandan. Ngono dibentak kudu nrimo. Upacara gayane ngono kuwi. Lapor. Banser kudu wani bentak camat. Upacara kok. Lapor. Upacara cek dilaksanakan. Camatin nrimo, nyantai le jawab. Laksanakan. Ora entuk nesu. Pangkatmu apa yang bentaki camat lah. Nesu-nesu malahan inspekture. Yo laksanakan tuh. Pak Camat iki ngomongi ming sithik ngono tok. Alus laksanakan. Ngono jadi bentak meneh karo bansere. Cok, laksanakan. Yo ngono. Yo manut iki dibentak-bentak. Padahal dekne mek ngomong sithik tok. Laksanakan. Nah, pancene camat iki ora entuk ngomong akeh-akeh, ora pantes. Izin Pak Camat. Nonggone acara ngeten-ngeten iki Pak Camat pokean ngomong niku nggih mboten pantes, Pak. Pantese nyumbang. Niku pantese. Nah, terima gawe yel-yel NKRI harga mati, kabeh iso Pak Camat ngono kuwi. Iki pantese nyumbang. Siapa kita? NU. Duwe kartanu ora? Besok gawe. Langsung kari hidayah tok kok. Wong ora duwe kartanu gayane. Siapa kita? NU. Kapolsek yang melu-melu Kapolsek kok. Kowe meneng wae iki urusanku karo ndekne. Rasa melu-melu. Kuwi upacara, gayane ngono kuwi. Ini para wali paham betul bagaimana menyelami budaya masyarakat kita. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wes dari pondok pesantren lahir kiai-kiai nek dakwah nganggo gayane para wali mau. Mulane sampai kiai sudah jadi semacam ikon di tengah-tengah masyarakat. Sampai mampu menggerakkan semangat patriotisme melawan penjajahan. Mandi, komando nih kiai ini mandi. Lu zaman biyen masyarakat kita itu apa saja itu morone nang kiai. Makanya ulama itu bukan hanya man lahu ilmun syamil, bukan hanya kompetensi di bidang ilmu pengetahuan saja, tapi juga harus arifun bimasalihi man haula. Mampu menjadi solusi dari problem keumatan, bisa menyelesaikan masalah di tengah-tengah umat. Mulane sing disebut ulama ora mung syukur pinter tok rungokno. Lek mek sekedar pinter tok gampang saiki. Umpama sing disebut ulama iki didelok teko pintere, yang paling layak menjadi ulama adalah Syekh Google radhiyallahu anhu. Nah kuwi mbok tekoki opo iso jawab kok ndekne. Ora mung syukur pinter tok, ora mung syukur pinter tok, tapi kudu arifun bimasalihi man haula. Ngerti kondisine umat. Ngerti kondisine umat. Mulane kiai biyen iki dadi solusi. Masyarakat ono apa marane kiai? Di anak nakal maro kiai. Lho, utang akeh maro kiai, lara maro kiai. Nggih napa nggih? Mbiyen ngono kok, anake nakal yo yai, anak kula nakal yai, nyuwun pendongane, nyuwun berkahe. Wis diulangi kiyaine, yo disuwuk dhewe. Paling mandi kanggo anake suwane wong tua terutama ibune. Yen anakmu turu di Fatihai sebut jenenge siji-siji. Terus wacane Fatihah. Oh ditambahi surat Al-Insyirah wi alam nasrah ping 10, terus ditambahi Al-Qadar inna anzalnahu fi lailatul qadar ping 7. Nah disuwuke mbon-bonane. Lho ngono. Yai bojo kula meteng. Bojo meteng iki maro kiai kok. Dik iki pun 10 sasi kok deleng lahir-lahir kan anu yai. Iya kopi sing dikai aku ora geger kowe kare ngingeti geger. Mau sing mbok pikir apa kok intak-intik kae. Pon, ngene iki aku ora digatekne meneh to. Lho. Bojo kula leh meteng pun 10 wulan dereng lahir yai, nyuwun dongane. Didongani karo yai. Kene jukokno banyu, kolah wudune santri kae. Tak donganane donga pendobolan. Diombeke ya lahir procot langsung kok. Biyen apa-apa marang kiai. Biyen ngono. Yai. Oh, kowe pen ndi kuwi, apen ndi kuwi. Wis mbah. Aku ngaji tekan dindi ora kaya wong Jati Sawit kene kok. Kakean panitia departemen perintak-intikan.
Bu, niku nggone wong lanang, Bu, jenengan kok manggen mriku. Pokean sponsor. Biyen napa-napa mara kiai. Yai utang kula kathah, utang akeh mara Yai. Ben iki wis wayahe ditagih, kula nyuwun tulung kersane sing kula utang niku lali. Mboten nagih jare Yai. Wis gampang wacane ayat kursi. Ping pinten Yai? Ping 100 ora ambekan. Matek Yai. Ya wis sepisan wae. Kok pas lafat iki waca sing dawa karo mbayangke wonge. Mandalladzi yashfa'u 'indahu. Waca dawa karo mbayangne wonge. 'Indahu illa bi'idznih. Ora bakal ditagih. Nah, kae ndelok metentenge duwe utang kae. Arep praktek kayaknya tok ya. Ben ora ditagih. Lho ngono. Biyen apa-apa maro kiai kok. Yai untuk kula sakit Yai nyuwun disuwuk. Kene tak suwuke. Bismillahirrahmanirrahim. Godhong pari, godhong waluh. Ora mari tambah abuh. Tapi waras kok. Yai, bojo kula cerewet banget Yai. Kula kesel diomeli terus, esuk ngomel, awan ngomel, sore ngomel, bengi ngomel. Kula kerja diomeli, ora kerja diomeli, ning omah diomeli, mangan diomeli. Kula nyuwun donga sing kena nggo bungkem cangkeme wong wedok Yai. Diparingi, wacane iki lho, summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Kiai dijaluki donga ngono kuwi diparingi padahal kiyaine dhewe nembe berarti celathu bojone. Terus sekarang kiai mulai ditinggalkan. Saiki wong-wong apa-apa ora mara kiai wisan. Anak nakal mboten mara kiai nang niku. Psikiater. Lho. Bojo meteng tuwa kok urung lahir-lahir mboten mara kiai saiki. Dokter spesialis. Spesialis kandungan. Niku lek ten ngene plakat papan nama niku enten titele Bu, SPOG. Niku spesialis ogok-ogok. Lho pancene SPOG kok. Ya mbos apa sih gawe singkatan SPOG iki? Utang akeh saiki ora mara kiai. Koperasi simpan pinjam. Mergo masyarakat wis ngerti kiyaine dhewe utangnya akeh. Lah iku ngono kok. Mulane aja salahno. Ana kiai dadi tim sukses. Niku ora patek dikanggokno mbek masyarakat. Mulane aku kudu duwe usaha-usaha apa ngono kudu duwe. Lah piye malah saiki ana sing alih profesi dadi dubes dukun besar. Heeh. Kuwi bar nguyuh kuwi wong loro kuwi. Wis lega wis bar ditap lega. Ya ora apa-apa tinimbang ngompol ae. Karowan kok ya. Oke, bengi iki mbah piye ngono modele rasane. Majelis iki majelis aneh. Nah, saiki apa yang diwariskan oleh para kiai termasuk ini, loh ini. Dari pondok pesantren pula yang melahirkan tokoh-tokoh perjuangan, tokoh-tokoh pergerakan yang meletakkan dasar negara termasuk yang ikut bermusyawarah dalam menentukan Pancasila. Pejuang-pejuang itu dulu banyak yang dari kalangan ulama, dari kalangan santri, hanya saja tidak tercatat dalam sejarah. Soalnya ini lho, rungokno zaman tak kandhani. Sekolah zaman Londo. Kuwi sing duwe sekolahan yo Londo, zaman penjajah. Sing duwe sekolahan yo Belanda. Sing oleh melu sekolah minimal anak Demang. Demang itu jabatan di bawah bupati, di atas camat. Minimal anake Demang sing entuk melu sekolah ning sekolahane Belanda. Anake camat yang ora entuk. Ijen Pak Camat, kurang dhuwur pangkate. Camat iki pangkat apa? Kurang dhuwur. Lho anake camat ora entuk melu sekolah ning sekolahane Londo. Apa maneh anake lurah?
anak RT. Orang klebu, minimal anak wedono. Lah terus yang lain kemana belajarnya? Ke pondok pesantren. Ya, loro bareng ya bar nguyuh padha wae kuwi. Wong jati sawit ya akeh sing beser tibake. Yo asrep aku yo kasrepen padha wae. Halo. Halo. Dadi mergo sing entuk sekolah ning Londo itu hanya kalangan ningrat. Makanya sing liyane dono pondok pesantren kabeh. Nah, itu yang melahirkan para pejuang. Coba sekarang pahlawan nasional saja itu banyak loh dari kalangan ulama. Pangeran Diponegoro, kiai top. Nama asli beliau kan Abdul Hamid. Pangeran Diponegoro niku hamilul Quran, hafal Quran, menguasai qiraah sab'ah. Coba, mulane fotone delok jubahan, sorbanan. Kowe tahu ngerti? Ono gambare Pangeran Diponegoro helman. Satria gajah hitam.